perlu diceritakan nah kejadian zaman bengene Anjani. Lamun kun sing mantak dadi pentinge, sing mantak dadi wantere, perihal anane persatuan bajang lawan siapa kinki? Kin Anjani. Anjani minangka pawongan. Ayo bedarakan. Apa sih sebenarnya terjadi? Kejadiannya kayak kenen kini. Ya. Pak Uwu. Ayo cerita. Orang Tegel delengakan Anjani. Ya duduk kayak kau Darma Wangsa. Kayak Pak Uwu kelawan pamong-pamong kang ananing Tegal simpar. Iki gedag lumaku nih bajang kien. Nah, setelah isun teka ning tempat panggone Darma Wangsa, dadak sontak wuh, satuan bajang sing tegati-gati. Kun sing letak ku Darma Wangsa. Enak kekin ki disisiakan dikit. Soale melas. Ayo rakyat sedulur dibopong dikit. Ayo rementak ketiap besok rakyat. Iya. Kejadiannya kayak kenen ki Pak Uwu ya. Senalika Anjani masih urip, mau ku cerita karo Darma Wangsa. Bahwasane kejadian senalika bengen Anjani pernah kenal kelawan sawiji wong lanang sing gantenge beli kira-kira. Iya, terus? Kenal-kenal-kenalan lawa sing dina nambah parek, nambah deket, lamun jamun sekian mah. Demen-demenan Anjani diperkosa. Ning bocah lanang mau. Setelah Anjani diperkosa, bocah lanang mau rubah wujude dadi bangsane rota denawa. Pak Gowo. Kiki bener sih cerita kayak kene iki. Asli. Saking cangkeme Anjani dewek ngomong kaya gue, beli bakal bohong Pak Uwu. Kada dina Anjani melu mati, bisa nah. Nang apa gue? Lantas ya, kejadiannya Anjani melu mati, senalika garwane isun lagi midang ning jaba, deleng satu kewan utawa deleng bangsane jindang yang merkayangan, yaiku bajang mau. Kejadian kaya dene garwani sun pingsan letak ning Siti Buntala. Lantas isun ngongkon Anjani sing minangka dadi pawongan. Sebab lamun isun sing bakal bertindak mengkone bokat anak papa ning jabang bebayi bokat besok ngin lahir. Oh jadi sing artine Anjani mati iku mungkin Anjani iki ke Yungyun. Keturunannya senajana wujudnya sing ora karu-karuan kesebuti bajang. Iki mungkin sunya mati ketimbang urip nyangga wirang nyangga isin kayang konon. Nah sepisan maning Darma Wangsa. Isin pengen takon. Bisane kaya dene Anjani diperkosa. Ning demenane sing kedadian rota dinawa. Jare sampean ngomong kayang konon. Iki mungkin ana sebab musababe. Oh, kaya-kayane ya kau berua ya Pak Uwu ya. Ya. Ning guri umae isun ya. Anak wiwitan kang gede. Iya. Weru dewek kan? Wiwitan gayam sing gedene beli kira-kira. Lamon toh dirangkul wong papat masa ngarak rangkula. Saking gedene. Nah, wis keceluk bawasane ning wiwitan gaya mau tempate dang yang merkayangan tempate setan yeah. Lantas kaya-kayane Anjani terbiasa lamun turu ora kemulan kun kujare Anjani ne kuno. Oh sempet kandha sedurunge kaya konon sing wis biasa ora kemulan kaya-kayane dipandang-pandang ning bangsane jin mau kaya-kayane Pak Uwu
Lantas jin mau ngerasa kena demen, ngerasa kena katresna ning anjani. Lantas berubah wujudnya dari manusia, sing gantengnya beli kira-kira. Ku kaya konon kaya nek. Isun sempat mengingat dongengan wong tua bengen. Memang senyatane bener, sing artine bangsane siluman kuwen atau gondorwo kasebute. Iki bener jelas kelawan nyata, bisa mengejawanta, sing cilik dadi gede, sing gede bisa luwih gede maning kemungkinan. Kayang konon, dadi makinin dharma wangsa. Priwen Pak Kowo ya. Memang, tak akui setitik, lamun toh iya anjani kayang konon. Mulane isun, mai pesen, karo dharma wangsa, katut sekabeh rakyat kang ananing Tegal Simpar. Benjang besuk mengko, aja maning-maning. Sapa bae manusane, yen, kun, rangda atau perawan, aja wani-wani. Yen turu iku, ora mengenangkan busana. Dade patut dadi contoh ya kang ya. Gowong kene. Sing kaya duwe anak wadon, utawa duwe adi wadon perlu diwarai. Aja sampai kedadiannya kayak kenen tuh. Mungkin nih Pak Kowo ya dharma wangsa kiar panusul kini. Pada-padane masalah ning desa kini wis ketemu ya. Geger bajang ternyata anaknya anjane. Usule ki dharma wangsa ki tulung ya. Tegoraken ki wiwitan gayam singanan guri umak ki. Aja sampai kejadian kayak mengkenen maning Pak Kowo. Sampun khawatir. Aja maning, kuen wiwitan kang gede, raruut, rarengit, kaya dene suket alang-alang, termasuk kaya-kaya nih mau umai tuan rumah gedat maning gaya. Ku. Ayo, aja kesuwen ya, bokatan krungu setane. Ayo, gage ditegor ya, ayo. Ditegor sekindar bari, bawangsa. Bari di anu kubur gini ya, anjane ini. Anjane karanak ya. Ayo. Ayo rakyat. Rewang ayo. Kenangan indah masih kelingan janji ini pasti sampai kapan kang gaber sing gue pacar beton tetap kelingan madu janji kang gaber ning tenda biru lo sarang nang apa seki minum dingin tidak siap pecah.
Arti tak kuwi beli kene. Ora. Ede, ayo ede. Ngopi, bocah kuda. Tenda biru losareng jadi kenangan kang gabir sing di pacar beton waktu pelan demenen kalau sampean. Tenda biru losareng sing dadi saat si kang pacar sing selawase kang gabir ora bisa. Kenangan indah masih keingatkan gambar sindir pacar beton maknya janji pulang kalau sampai kang gaber sampai kapan kang gaber tetap sun arep nyusul kang gabir isi marek sampai kapan kang gabir ringan madu janji kang gabir ingin gabir losa. Mutar, mutar. Kenangan indah. Sinden arep mutar. Kenangan indah. Sampai kapan kiriku sampai kapan kang gaber kula kelingan
tenda biru losara sing dadi saksi kang gaben waktu kula demenan karo kang gaben jelem jelem putru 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 tenda biru losara dadi kenangan waktu kula kemenan karo sampean nang apa sekian tekani sun arep nyusul kang gaber curik gua ada korup lagi apa? Eh joget germo orang kirik singkai nor ditabui singkai ini karton rai ini raku eh melanggar lalu lintas si raku menemukan aku bucah blesa joget jangan kita dengan gay ngelan temen pengen joget berkaya orang di rumah sakit kan ini tot ku ganteng yo tarik tenda biru tenda biru tenda biru ya. curi pengen tenda biru sirane bayar beli dot lah enak temen si jadah sing nanti hati kayak sirai gablek duit bayar hede yang kok ngedeni saweran siapa sih nyawer sirai ini bapak suka orang yang suka mana ke kita tak lolihi. Oh, angin rombongan ini nyeronok hidul maku. Tonton, tengah ngampun. Genangan indah masih kelingan enok susi janji nesakan sampean kacung Sukawijaya sampe kapan kang gabe ya suara jangkrik lap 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 putru lap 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 ora kelingan kita kok yen panjake sandiwara kin padedan kabeh kok kirik bang eh sewota panjakku dikonjo sewot iki angel bocah mangsa sewota nak anggaber apa kan sing de beton pacar beton iya kuwon. Apa cek? Kang Gaber sing duwe pajar beton tulung puterakan lagu kapan mati nih? Aduh sira laka sece ini teber eh bakal ngendang sing pada bener ke bocah isi sing ajatan kibong seni uwis ah? Lamun bayar tabui, yakin, janji, awas. Bayar dingin mulan gator. Kang kau didelok. Bakal kau buat kang kusir, bakal tusan kang korea. Ya bagi loro. Oh didelok. Ngandel, paygan kande, receh kabe. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, bayar. Iya nengen ya dot. Bayar. Kok bayar ringan, bayar. Lala. Gak ampe kurang nambah. Kurang.
panjang uang. Heh. Kurang. Kurang. Kurang ya. Ya. Kurang. Lamun semono mas suarane cilik. Bagian beli. Masih kurang. Ya masih. Yeah. Ya kurang, Tot. Baka semono mah kendang cilik. Kali siji kedek. Ya kukul baka pas kendang gede nganggone. Baka apa kendang gede? Ya. Yeah. Nah, kendang gede. Tapi, gede. Tapi kendangnya baik kuno, Tot. Terus? Laman saya ketewu kabe seberadak. Saya ketewu maning anak beli. Saya ketewu maning seberadak? Tenang, tenang, enteng, tenang, tenang. Sing hajatan kan wong gedean. Wong sugian. Heeh. Bapak suka arep balangi sesor. Arep balangi bom kanggo sirah. Ora. Balangi batak ono to. Jember ngelakak aku. Semono be bersyukur. Kopo kan si gaber kene iki? Apa? Ngupai duit kunku sing gaber kuno. Sing siapa? Gaber. Apa ana sing gaber? Jorok ono sirahku. Raini ra sing jorok sing gaber apa ana takonan dhewe aku. Wis bayar kono. Ya. Ayo. Ayo tak pratak tak produk. Ayo. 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 Siap dorong. Lah. Wis bayar. Yo. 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 Lah lah lah. Ya sabar Tot, sabar nginung dikit. Panjak nginung dingin kaya entuk bare ini aku. Ya tenang Mas, ya masih penting joget. Ayo. Siap dorong. Siap. Ayo. Bismillah. Ya kan jampi dikit dengan tot tukang kendang ya. Anak kampret. Saya ini laku. Embu bismillah mbu apa ke yang kau sendak. Kendang apa dingin. Oh Rangis ya. Berkeh ke bismillah. Ya supaya selamat tot. Pucuku. Oh, apa mana nih? Oh nengan. Andre Mas, Mas Andre, bos muda, bos Andre, Mas muda, muda, tiga saudara, akhirnya teman ada yang bos muda, Andre, Andre, bos, bos Andre, bos muda, bos Andre, bos muda, bos Andre, bos muda, bos Andre, bos Andre, jadi muda, bos Andre muda, muda bos Andre, muda muda anda di Andre, Andre muda muda, Andre muda muda, mudahan anda di Andre, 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 jadi muda, ya Andre, cara kita makan suwen kini, dirawat berkabel kata dia. Kabel bayu start. Oh, ya. Nah. Andre Andre bisa di bos. Bos Andre, bos Andre. Bos Andre muda, muda, muda. Masih ada batat, Tot. Masih pirang-pirang. Jaluk kok. Sekoper. Andre bos. Andre bos, bos Andre, bos Andre. Bos Andre. Lanjut, joget. Wih. Joget maning. Joget maning, Tot. Joget. Ayo. Ya. Demi sinden. Bos Andre, Andre bisa di bos. Andre ini bisa di bos. Ya. Alhamdulillah. Wih, tenang. Tenang, tenang, Rainira. Wis bayar kan sira selawewu. Mau tak kana. Kayak nyiblorong nembang kah? Nyiblorong, nyiblorong. Sembarangan. Sembarangan. Biar ini nyiblorong beli terima. Kekacaha. Alisnya kedur sebelah. Ayo. Juri. Ayo, nembang. Nembang. Bayar dingin, menek. Nembang, Rainira. Ya Rainira, aku bayar dingin sama sekarang. Wis bayar mau kah? Bayar ini siapa? Ini siapa mau orang bayar kah? Ayo. Ayo. Wis bayar oleh singgaber kah? Iya kita mah belum ngerasa nerima duit, bayar ini siapa? Ayo, sirak. Aduh. Sirikku. Paingan bos kini hampir melarat tenang panjak kini. Dau pirang genang syarat melarat gara-gara panjakin duit terus. Coba-coba kok gampang bakal asal nulis si bos Andre, tek, saberi. Oke. Yo. Ayo, Mi. Siap. Ya, siap. Siap, siap sih mau-mau. Yo, kendangnya diperadak dikit. Yo, pertuk. Siap. Diperutuk, dakun iya petik. Geblek temen sih, dan kuku. Percak. Ah, ngel bakal sindan beli payu laki, kuku. Ayo. Pak. Wis pakai kebanin. Siap durung, sirani siap durung, Tot. Wis siap kedek. Ya wis. Ayo Mi. Mi, Mi. Eh, banyu duit jo Mi balangna aku. Mi, banyu. Apa nang? Banyu orang pengen nginum duh. Asir aku lu pengen nginum meneng bae. Banyu. Hei. Aduh. Ya Sun Mi. Oh, minum dikit. Sira balik ke kar kita ya. Oh, ya tenang kok motor dewe kan kader yang kok. Iya, soalnya Mimi motornya bannya bolong. Oh, ya wis. Asal bensin. Tahun ini ya dituku bensin. Aduh.
jas temennya Mia. Gerembot tua. Apa? Tangan wis belalang mengdur mengesor. Rai lira kumalakanda. Apa sih guna benek bang? Joget. Ayo pengen joget. Astagfirullahaladzim. Ayo. Rai lira ku. Siap. Ya wis siap semua mau Rai lira kanda malah. Ayo. Ayo. Mendi. Ya nembang orang yang melas kah? Aiko nong ditembangi, nembang nembang apa? Bila mana gelecek yang bersih terbelakang. Apa jadi tembang apa nengan? Hei, nembang mau kah? Tenda biru. Tenda biru Karawang. Hei. Mau kah enak kan? Ya wis, ayo Mi. Yo. Tenda biru. Ayo siap. Tenda biru. Mat. Dari kenangan. Selawe bukanya kayak temen. Waktu pengen kan gape. Yo. Teman sampai kan. Si jadi sedang apa? Lep. Teh dari. Ay. Lasara. Lep. Lah kata bulan bata-bata sampai dah leloh. Lep. Selawe buta buah ada kayak topeng ketek. Sandiwara larang kene. Aja ngisini sinakan. Sandiwara larang tabuhane kaya topeng gedhek. Ayo, ayo nang sing bener nang. Nah, iki katakan surat sing bener. Aa di dia Pak dia. Nah, dia. Ayo. Enakan kenangan indah. Masih kelingan dia. Madu janji dia tenda biru larang, tenda biru losarang si sa si. Serentok serentok lagi aku. Lawes dot Selawewu Mas Mono. Ya setengah tot Selawewu masih rani Selawewu yongan. Jadi bakal Selawe? Ya setengah. Setugel. Berarti lamun ditutugakan? Ya, 1000. Ber, mendekan-dekan agak ber. Masih beli sirat duitnya. Ber, benya agak ber. Selawe maning. Wih, tenang. Ngendini. Bapak Susi Arjeti karo Ibu Suka Wijaya. Pokoknya pasti dekat. Salah kuilak, siraku kuilak kun. Kuilak? Sengajatan. Ibu Susi. Arjeti. Bapak Suka Wijaya. Iya. Sira mau ngomong apa? Bapak Susi Arjeti Ibu Suka Wijaya. Salah goblok kira. Salah-salah pribadi dari kira. Kuilak kun kuilak. Singa jatah. Ibu Susi. Ayo. Ibu Susi. Bapak Suka Wijaya. Ya iya. Sira mau ngomong apa? Bapak Susi Arjeti. Kun. Bapak Suka Wijaya. Angel ngomong karo goblok. Nanjak kira kebuki sira. Cak. Nembangan, nembangan cang tulung. Please. Please. Nangis dikit sirane. Please, please. Nangis. Wis. Ki wong kene bakat pengen deleng wong edan ki pedot. Wong edan. Jare kok nangis, jare nangis dari wong edan rene. Ngenteni Ibu Susi nang nembang, sira sing nembang nang joget. Aja ngis. Mambu apa, Cil? Hah? Mambu apa? Suka Wijaya nih dong. mau, ini ngono. Ngenduk. Ya Allah, sampai pedes dah. Ngenduk pedes ini disambel kita. Orang baru ini ngono daminya dawa-dawa. Maksudnya? Wah, sepi sungkin kira ya. Ya. Selangak, jadi kabaran. Jadi mulai sepeteng ya? Karena longkrangan telaka. Ya, ya, ya. Sama ini yang mbak nih,